Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya menika ing sapunika sampun ngantos dumugi surat Al-Baqarah surat nomor kalih ayatipun 187 ngantos dumugi ayat 188. Kagem para pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring usada sehat wal afiat seger kuwarasan kados wingi uni. Mugi-mugi sedaya para pamirsa ingkang ing wekdal punika nembe nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang sak sae-saenipun. Ugi dumateng para pamirsa ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi dumateng para pamirsa ingkang ing sapunika kersa paring subscribe, atensi tuwin koreksinipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sederek-sederek kaum muslimin wal muslimat saha para kadang pamirsa ingkang kinurmatan. Mugi-mugi Gusti Allah taala paring dumateng kula lan panjenengan sedaya nggih punika paring seger kuwarasan, ayem, tentrem, kuat, slamet, sabar lan tawakal. Ugi paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah malimpah-limpah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj. Saha mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking sedaya bebaya ingkang saged mitunani dhateng kula lan panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya menika. Bismillahirrahmanirrahim. Ukilalakum lailatan siyammirah fasu ila nisaikum munalibasum walakum wa antum libasul lahun alimallahu nakum kuntum ta'tanun anfusakum fataba ilaikum wa afa ankum fal ana basiruhuna wabtal maka taballahu lakum wa qulu
Arabu hatta yatabainana lakumul khaydul abyadu minal khaydil aswad minal fajri Jummati musyama illal lail wala tubashiruhunna wa antum aqifun fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun wala taqulu amwalakumul laku wala taqulu amwalakum bainakum bil batil wa tutlu biha illal hukamilita Kulu fariqum min amwalin nasibil ismi wa antum ta'lamun. Sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih dikenakake tumrape sira ing wengining poso anyedhaki para wong wadonira dheweke iku sandangan tumraping sira lan sira iku sandangan tumraping dheweke Allah ngudaneni yen sira iku wis padha anyidrani awak-ira dhewe mulane panjenengane wis bali para martane marang sira lan anggetengake ing sira lan angentengake ing sira mulane ing sayekti padha parekana lan angupaya apa wis kang kapacak dening Allah tumrap sira tuwin padha mangano lan ngombea nganti tumekaning cetaning bedane putihe rahina karo irenge wengi ing wayah gagat bangun tumuli anyampurnakna poso tekan wengi sarta aja mereki dheweke samangsa sira mempeng ing jero masjid iki awraning Gusti Allah mulane aja sira cedhak-cedhak kaya mangkono Allah anyethakake timbalan-timbalane marang para manungsa darapun padha bektiya lan aja sira padha mangan bandhanira ing antanira kalawan laku ora bener serta iya aja padha aming susungake iku marang kang nyekel bebeneran kang supaya sira padha bisa mangan saperanganing bandane manungsa kalawan laku dosa kang mongko sira padha weruh maha leres Gusti Allah saha sabda-sabdanipun
katerangan wonten ing ayat 187 boten wonten gegambaran ingkang langkung endah bab sasrawunganipun jaler kaliyan sasemahipun tuwin kasenengan ingkang sami dipun panggih ing lan malih anggenipun ayom ing ayoman satunggal dhateng satunggalipun ngungkuli pratelanipun Quran ing ayat punika. Katerangan salajengipun andharanipun riwayat hadis ingkang gegandhengan kaliyan ayat punika ungelipun mekaten ing sakawit para kaum muslimin sami nginten menawi ing kalanipun sami siam nadyan ing wangsit dalu pisan kaawisan kempal kalayan semah-semahipun ananging tindak mekaten punika miturut satunggaling mufasir tiron saking titiyang Nasrani sarta miturut pamanggihipun sadaya para mufasir boten awawaton dawuh Quran jalaran ing bab punika dawuhipun Quran namung kados ingkang katerangaken ing ayat punika inggih punika kapara malah angelepataken panginten wau saha nyingkiraken lampah kasangetan ingkang dipun jarak katindakaken dening para muslimin wau piyambak. Katerangan candhaipun koit punika ingkang asli bulah utawi lawe nanging panganggenipun boten namung kawatesan samanten tembung kita alar kibetah ingkang tegesipun wantah bolah ing gulu menika tegesipun balung ula-ula ing gitok kita minal khosbak ugi ateges bang wetan mila lajeng wonten tetembungan tabini kita minal khoid wengi iku wus pratela saka raina mila tembung al-khoid labit tegesipun putihing gagat rina dene al-khoid ila syuda irenging wengi dados ingkang dipun kersakaken ing ngriki punika pletheke bang wetan sesampunipun wekdal punika nedha tuwin ngombe kaawisan ngantos dumugi seraping surya wonten masalah pitaken wigatos inggih punika kados pundi tumrapipun negari ingkang terkadang dintenipun panjang sanget cacak tiang limprah boten badhe kiyat nyirik tedha wiwit gagat rina dumugin serapipun surya. Kateranganipun wonten satunggaling riwayat hadis ingkang nyariosaken
bilih wonten sahabat Nabi ingkang nyuwun pirsa dumateng Kanjeng Nabi suci bab prakawis sembahyang tumrap wonten ing dinten ingkang dangunipun sami kaliyan setahun utawi sewulan. Dipun riwayataken Kanjeng Nabi maringi wangsulan bilih tiyang kedah mawi ukuran miturut dintenipun para sahabat wau menika Muslim, riwayat Muslim, awawaton hadis punika dados menawi tiyang dudunung wonten ing negari-negari ingkang dintenipun panjang sanget punika wancinipun siyam kenging dipun petang miturut sapinten dangunipun dinten ing negari Madinah utawi andhanakaken tedha samurwating tedhanipun tiyang satunggal dening dhateng tiyang miskin saben dinten siyam inggih kenging nanging langkung prayogi menawi sakintenipun saged dipun srantosaken ngantos ing dinten ingkang langkung celak. Katerangan candhaipun ingkang dipun kersakaken inggih punika tiyang ingkang nyingkur kadonyan salebetipun sadasa jinten ing wekasaning wulan Ramadan mempeng wonten ing masjid rinten dalu. Tindak makanten punika dipun wastani iktikaf. Nanging punika namung kautamen boten wajib. Kautamen boten wajib. Katerangan candhaipun wonten ing ayat 188. Awisan mendhet baranging ngasanes kaliyan boten absah menika matis sanget dados sambetanipun dawuh bab siam jalaran tiyang siam makaten sirik samukawis ingkang panjenipun piyambakipun gadah wewenang migunakaken kanthi absah sarta anggenipun tumindak makaten wau karana anderek dawuhing pangeran. Menggah ing sajatos-jatosipun siam punika nyagetaken tiyang mangreh hawa nepsunipun sarta samangsa tiyang punika saged mangreh hawa nepsunipun pangongso-ngongso badhe mendhet barang ing sang ngasanes ingkang kaliyan boten leres punika inggih lajeng sirna. Para pamirsa kereweng aji ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Kula pungkasi semanten kajian kula panjenengan sedaya ing wanci menika. Mugi-mugi menika saged ndadosaken kiyatipun iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala. Ugi mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.